Kinarya kanggo rowangmu nalika bapak karo sibu wis tumekaning sepuh. Ya nduk. Ayune bocah kok kaya dolanan. Mbokne jambul. Mbokne jambul. Aku krama garwamu sing teka mbokmu. Papaken nganggo esem kang sinungging ing memanis yayi. Mbokne jambul. Ngerti nek kowe iki kangen karo aku ning abote golek pangupa jiwa ning kutha raja Mataram kono ora gampang kok. Iki wae tekane kene pun Kakang ora nggawa apa-apa. Lho kok mboten beto napa-napa pripun? Saka angele pangupa jiwa kang ndak goleki. Yo nanging piye wae wong jenengane wong lanang kuwi kudune kepengin mulih, kepengin cecaketan karo garwane. Rak ngono to, Mbok. Apa ya kowe ora kangen karo aku? Nggih kangen no, Kang. Kangen kutan pok mapaning rasa tresna mono ora milangi wong sugih, ora milangi wong mlarat, derajat luhur kalawan asor yektine rasane padha. Nggih leres, Pak. Wong sugih kae uga ndarbene rasa kapang dene aku karo Nyai uga duwe rasa kangen kang kudu ndak luntakake mengkono. Luntakipun pados pundi? Ya mestine pun Kakang kangen kaya ngene tak suntakake marang Siadi ra ngono to. Namung mekaten? Ya ora mung kuwi wae nambaran rasa tresna welas kelawan asih sing bakal ndak paringake karo kowe senajan to dhewe wis duwe anak kaya ngono kae. Kowe matamu mermos dhisik. Aja namatke bapak karo ibu gek gawe adik iki kok. Anakku ayune kaya ngono, lah kok jenengan kaya ngene ya, Kang? Lho, turuning wiji dadi muhung saka Gusti kang nemtokake ora menungso kang duwe purba kang gawe kaya apa tok rupane si bocah kuwi ora kok. Pak Hardike gantenge kaya ngono, anake sing lanang-lanang loro ki do ora bagus. Lho, kok jenengan parandene putrine sing ayu iki nyatane ya ayu tenan. Ha iki. Halo, Mbak. Yaktine no rasup lamun kasuwun ngladeni kene lho nyatet mbok yo piye ngono yo ora mokal rasa jenengan kados pundi to, Kang Mas? Asal kondangu mboten ngeten lho, Kang. ya ngono ning aja kok ogel-ogel ki ngene Lah pripun to? Lah ras panjenengan kados pundi? nggone pun kakange rasane pedes ngono kok kakek. Lho kok pedes? Keplintir-plintir. Lho napa inggih cobi kula tingali? Ku mengko dhisik to kok kaya ngono. Tansah setya jeni
kaya kok gemes karo pun kakang lho kowe. Kula remen sanget Kang Mas. Panjenengan rawuh. Kula niku sampun dangu mboten kepanggih kok kelingane jaman semanten lho Kang. Nalika kowe karo aku sambung tresna ana ing gubuk pinggir sawah kae. Lah nggih ana manuk cucuk-cucukan ika ta. Pinalang sendang kang banyune bening, ilining banyu sendang kabantar-bantar tumuju ana ing pesabinan. Kok jero persis kowe karo bojoku temenan sing ning omah ya. Nah ketemune ya kok sawah kae. Oh nggih nggih. Nora sun gawe kup jiwa abang-abang yo tumeka akhir ora ngenteni Kang Mas, piye to putrane awake dhewe lampun gedhe. yo sawetara wis antarane umure kurang luwih ya wis 10 tahun. Kok mboten nambah malih to Kang? Lha mula kuwi pun Kakang Budidaya kepiye saranane? Muhung pun Kakang kuwi bisa duwe putra meneh. Lah nggih. Mula kowe ya aja Lah jenengan prengat-prengut kaduk srugal-srugul lelewo leladi marang pun Kakang. Gek njang diparingake. Pun Kakang kare blusak-blusuk ngono lah ya. Lah jenengan kes tindak terus kok. Ngupadi pangupa jiwa kangge cukuping bale wisma ngono lho no. Tak kandhani. Mongko jambul. Panji Pakne jambul. Terus pundi? Sesek jroning atiku. Loh, Ya gene wis duwe anak sakmono gedene aku karo kowe kok rumangsa kurang nggonku bisa tanggung jawab. Mung merga ora iso nyukupi butuhing keluarga. loh, kok kados mekaten to Kang Mas panjenengan raosipun lawang kula mawon mboten kenapa-napa kok. Lah, Ya parandene kowe ora apa-apa nanging aku rasaku kagelak. lho janipun wonten napa lho Kang Mas? Tok. Kang Mas. Janipun wonten napa? Umpama ta dene aku krama iki iso cukup ora bakal anake dhewe kang kaya kuwi. Mestine ora keri karo padaning kancane. Tok. Jero tias uyung Janipun enten raos menapa to Kang Mas? Kula mawon boten menapa-menapa kok panjenengan kados mekaten lho. Lawang wau mawon boten enten napa-napa kok. dadi wong lanang tanggung jawabe kudu gedhe. Kudu iso nyukupi ananing garwa ngemuli lahir batine. Rasa Kula malah bingung kalian panjenengan lho Kang Mas. linalita aku ndak njaluk pamit karo kowe. Loh, Pusaka tinggalane bapak iki bakal tak gawa.
Aku tak suwita ana ing dalem kepatian, ana ing praja Mataram, sapa ngerti. Ketrimane suwitaku mengko iso gawe mundhaking derajatmu kalawan anake dhewe. Kang Mas. Nduk Cahayu. Bapak lunga ya, Ngger. Ning omah karo ibu. Iki manut lunga iki anakku. Nyang gitar ngambung penyanyi kok rena-rena. Wis ngono, mbokne jambon. Nggih, Pakji. Tak jaluk sing ati-ati ning omah. Dadi wadah sing gedhe kang bisa ngayomi anakmu ya. Jenengan ki atos-atos ki Iya. Kang Mas. Aku budal dina iki. Nggih. Mung pamujimu sing tak jaluk pun Kakang budal. Budal. Nggih, Kang Mas. Nduk, Cahayu. Atos-atos ki, Dongake Kang bapak Mas. ya, Nduk. Kula dongaaken panjenengan selamat Kang Mas. Sangar. Tutup jegrek. Buka meneh. Aku kowe karo anakmu ketok goleki aku ning aku wis rabi mbek dia. Nah, kowe goleki mbek anakmu, kowe rene mbek anakmu. Rene, Nduk. Ceritane ngono. Lah Sira piye dia wis ketok. Ceritane Tias. Oh iya. Pane jebul. Jebul kaya ngono kuwi to tumindakmu. Hah? Jebul jenengan ki lunga kaya ngono kuwi. Kang Mas. Jare golek rejeki, jare golek pakan kanggo anakmu karo bojo jebule jenengan tumindak kaya ngono kuwi to. Hah? Kang Mas, iki sapa Kang Mas? Iki sapa? Aku ora mangerteni iki sapa. Aku ora kenal iki. Iki anakmu, Kang. Heh, ora ki sapa? Ya kowe iki sapa? Heh, iki anakku kae bojoku. Iki bojoku. Lah kono ki sapa? Lah kono ki sing sapa? Kok Iki bojoku kok iso mentok aku. Ana wae lamun topon Kakang wis mukti kaya mengkene ana wong kang ngaku-ngaku dadi bojo. Jenengan kaya ngono ya, biyen rekoso karo aku. Barang saiki jenengan mulya jenengan karo wong wedok liya. Heh? Tumindakmu kaya apa? Heh? Ora sak ngono, iki bojoku. Kowe ngopo? Bojo piye? Kosek. Kang Mas, Kowe kuwi tenan? sapa Kang Mas? Tumenggong Kramayuda ki ora duwe garwa sapa-sapa. Ya mung siji kowe. Jenengan ora tumenggong ning tumentu. Kowe gelem lunga apa ora? Gelem ninggalake papan kene apa ora kowe? Iki papanku, iki omahku. Lah jenengan ki sapa? Iya tok iki omahku Oh, kowe rene ngono. golek aku Oh kok. iya, lali Goblok. suceng koyo deng. Kowe lamun ta ora gelem lunga saka papan iki lak kok tak sampunake. Buang kok. Kowe iki yo ngomong ngono lho, Nduk. Tak kene Ya, toh, kowe mlayu rono. Ngono. Ora gelem tak sampunake mati dene. No. Kang Mas. Tenanan to Kang Mas, kae mau disapa-sapa to Kang Mas? Ora ngerti kemu sapa. Jan aku lega lho Kang Mas. Yektine akeh wong ngaku-ngaku bareng wong lanang kuwi duwe kalungguhan kang derajat kang luhur, bondo donya akeh. Iki Bapak. Cemin. Jenengan kok ora bali-bali ki nang endi? Cemini iki. Iki sapa iki meneh? Iki bapakku. Iki bojoku, kowe sapa? Kowe sapa kok iso men ngaku-ngaku? Iki bapakku. bojoku. Kok sik kowe minggir sik. Kang Mas. Kok sik mlebuane papan kono sik. Iki tok-toke makmu mati nyemplung Segara Kidul. Kowe lapor aku. Mbokmu modar nyemplung Segara Kidul. Kepiye nduk cemene? Aku meh lapor, Pak. Guru-guru jenengan. Piye? Ibu Ibu bu. Ibu plok. Ibu, Sujina. heeh, Kepiye? jegur ning Segara Kidul. Loh. Tembungmu kang kaya mengkono bener anane. Gara-gara kelakuan jenengan sing kaya garangan ngono. Kowe lha. Saibo gedene dosa kelawan luputku. No.
Kowe tak titipake karo sing ngendang. Aja kapak-kapake lho. Aku tak ngumpat ditekane ibumu. Sujinah. Gedhe dosaku marang kowe. Kowe nglalu nyemplung segara kidul, tak teburi aku bakal mati nyemplung segara kidul. Tok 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 tok. Oh. Sujinah. Kowe kok dadi kaya Sujinah. Saiki kowe wis wujud setan kok kaya mengkene. Duh. Sujinah kowe kok pesing men to. Gusti. Sinandang dosa kang kaya ngopo aku ki? Dosa kang ndak sampe. Becik. Lamun kaya ngene. Luwih becik aku tumeking pati. Luwih becik aku tak sing mati. Tok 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 tok. Prasetyaku Kanjeng Kiai Senggol Modot kang tak gawa iki timbang mengko kamukten bakal tiba ana wong liya tak paringne anakku dhisik Cemini. Merene kowe Cemini munduring kraman sekul Blambangan iki agemen mengko lamun tono priyayi Mataram kandhakno kowe kang ngundurake bapak sumusul ibumu nyemplung segara kidul. Tok tok tok. Etok-etoke Nining mati, aku melu mati. Wes, aku mati sisan. Salahmu to kowe kudung kuwi kok muni wis. Ah, wis. Ceritane ngono dadi aja nyok bocah wong kuwi mudu